jenengan lunga ziarah mangkat dhewe niku sangune nggih butuh luwih akeh. Umpama ning tengah dalan kok kecopetan to dompete ilang jenengan tingak-tinguk mangke. Arep diteruske ya ora didit, bali ya ora didit. Ning nak lungane jenengan niku rombongan, umpama dite ilang, dompete kecopetan niku penak. Nyapa to yu kok bingung ngono. Dompetku ilang, rasa khawatir, awake dhewe rombongan. Rombongan niku basa Jawa, basa desa, cara basa Arabe jenenge jamaah. Wong mlebu swarga niku mboten enten sing ijen-ijen mboten enten. Iki rombongan. Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara. Wasiqalan den giring sapa alladzina wong-wong akeh ittaqau kang padha takwa sapa alladzina ilal jannati nuju maring swarga zumara halih rombongan. Awake dhewe teng donya niku seneng kumpul-kumpul kalih sinten nggih niku dadi rombongane sok ning